Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ki acara apa, Bos? Iki acara mancing bersama Disponsori karo sapa? Mas Dibyo. Makasih Mas Dibjo udah Makasih Mas Dibyo nyponsori ya. ANP Manajemen ya, Bos. Berkah barokah sehat selalu. Panjang umur, Panjang rezeki lancar. Rezeki lancar. Yuk. Wes yo Gus. Gunakno mancing sama, Gus. Mancing. Oke. Saprol. Loh. Lho apa? Piye? Lho, sepi lho. Lho, salah pira iki lho. Pitone iki wis ki karek 6. Karek 6 iki. Karek 5. Karek 5. Karek 5. Karek 5. Piye lek yam? Wis oleh pira? Pita urung wis oleh urung. Pita dua orang oleh aku. Busono. Kilo, Bro. Berarti, Bro. Langsung ki lho, nyendal neh ki lho. Suwi menajek. Pitone dhuwur salon kok, Yam. Iya. Sono tangane anu landep. Apa? Landep. Kowe ora iso nirakne ya? Ga iso. Godamu anu sing garai. Iki bae gegepok kowe mau bisa wis tok gede. Piye lek dikek pancing taline gocol le. Yo gak apa-apa. Apa mubur. Ndang kare kowe. Ayo. Kalau teko buwo iki lho. Buwo ndi to? Bugo nek ndek. Ndang. Di Pak Wong. Di Pak Wong. Piye, Bu? Dikeki acara kene iki piye? Bro, saya tak pamerno, Nos. Dikeki acara kene iki piye seneng ora? Barokah warga sekitar. Oleh pita kilo berkah barokah rezekine. Ngene iki nek gelem. Oh, setiap hari panggal full senyum masuk. Lah wi setiap hari duit sapa? Bos ANP no. Wah, lho. Makasih berkah barokah. Dapat tak? Mbah Sakon. Mbah Sakon. Yo, Bro, Mbah Sakon, Bro. Mbah Sakon mah yo oleh pita Mbah Sakon. Loro. Mbah Sakon loro. Mbah Sakon sijine mong loro. Siji mong ngene iki. Yo gek iki kabeh. Asal pinten mau, Mbah, pitane, Mbah? Dua. Wede, Mbah Sakon oleh loro. Iki lho sing anu iki mancingnya. Iki malah. Iki, Bro. Iki rawang mepol ya. RT berapa? 26. RT 26. Anu RT-ne bos e. Kayak anu bakul sayur ditakoni. Kok gak mancingnya apa? Oke lho. Ayo. Bakul sayur iki lho, Bro. Iki bakul sayur kok gak anu ya. Yo kowe nyapa gak mancing? Hah? Kayak bojoku. Ndi? Wis oleh purung kuwi. Jendale ora lho. Sak. Sak tok maksudnya. Wi bakul wi ngono wi, nak mancing terah ngono wi. Gak oleh mesti soalnya bakul kok. Oh. Bakul gak oleh mancing yo. Lotong mbok parani oleh. Lho, ya to oleh to. Kowe oleh pita wi. Lha iki kok oleh akeh iki malah. Niki titik-titik. Ya bisa ini apa ratang? Jek akeh sak bak. Iki rong kena kabeh kok. Iki Bro, oleh sak akeh iki, Bro. Piye? Oleh kuwi iwake anu Cordelia karo sapa ya lali aku dhisik senekokno. Oh iya, dia mau mancing ya. Wah, pokoke kuwi terima kasih sing bibit ya Mas. Hati-hati jatuh, stop di situ. Oleh loro Ji, Mbah Sakon Ji. Gelem pral jirene. Apa? Iya. Tapi ganti iwake, ganti sepat. Ganti sepat. Iya. Nah anu enak toh iwak ngono. Ki Bro suasanane, Bro. Oh, pamen po. Apa, Bu? Jiono. Gak mancing kamu Jiono. Ada tambahan ikan lagi. Wis rono Gue sarung karo warga sisa. Sesuk botok lele. Karo goreng lele. Garet. Masa ki santri lali dalane. Ya ora. Apa? Wegah. Santri lali dalane piye? Santri lali dalane. Piye ta Mas iki? Teko ono. Piye Ji maksudnya lho piye? Santri lali. Dalane enggak? Enggak. Rolasan apa? Udah cepet.
Lah kok go pate oleh pate lho. Oh. Tetap toh ini. Ada ribut. Bisa diusir lho. Badi wis jamune silang san. Badi oleh piro, Pak? Hah? Kilo. Aku tengah ton aku. Bejo kilo setengah ton bas jere. Bas oleh setengah ton jere san. King lo jangkar, ayo bus ngono. Lah yo ngawur king pengen nyapo jangkar celok padi. Nyapo jangkar. Pengen jere bus ngono. Aku ora. Pengen jangkar ret. Ret nyeloke. Dol apa dol? Raimu gak oleh ngono wi. Kosok. Yubi nyapa? Oleh pita ngono. Ya bro, rame. Pol. Tuang antak anak sing ngajak barang lho. Lah kabane nek pecah setiku tak tutuk to. Oleh anak sing sak timbo barang. Oke, tak dudohno sing oleh sak timbo. Lho. Pecah ndi iki iso melok mancing iki? Lagan ya ta. Omahmu mungu ngono kok iso. Rabi oleh. Ki adik besek, Bre. Adik besek Beda rupa tunggal saja. heeh. Ki lho dilono oleh sak timbo lho. Oke. Oke, friend. Ngono kenekno pitone kok malah iwak tok lho. Oke. Oke, iki lho. Ki bodol sesuk tak jem. Ngono kok jajan iki lho. Lah, Mosok raksana. winter we. Wengke sore liwat idik-idik aku ning kene kae. Kemlintir ra gelem celok besokane melak mancing. Kok Lah kono nggo tas aku gak mena lho ya. ngono. Ngono. Itu salam. Sapa? Ngene okta. Endi wong ora tau mulih no kok. Mlinthi wonge nak mulih ra gelem dolan. Sugih. Nak mulih ning ndi? Ini kok. Ning ngepek. Oh, omahe ngepeh. Ning Yo, rumah. masih. Oh, alah. Ndang mancing wong tak ajak cerita kalah. Heh? Mil. Asli. Ya dah, kita dah. Piro? 10 tahun karo kok iki. Masa? Ora kok wong ngarit kok. Jeng. Ki teman lamaku, Bro. Cih ngantak goyot nang lekuna. Ndang mancing neh kok dibeki sesuk didirno sak kilonan. Kok iso? Lawu kok didol gak oleh to. Iya oleh sak mene lho. Oke oleh. Alhamdulillah. Dia oleh ya bek mbok tiba catnya rebek ngene kan. Loro wi. Lho, piye to, Kos? Mas golek jangkrik nang. Ning ndi tak golek? Go nang ndi? Kok iso? Kalau sing golek manuk-manuk iki lho. Duwe manuk kabeh mancing kene lho di manuk. Ya, omonganmu ya. Maksudnya sing ngingu manuk. Kablung. Maryam iso besuk. Kowe kok ingak-inguke nyapo to, Red? Ngantuk. Gak belum melek beliau. Wah, ngantuk motor. Saya kudu mulai iki, San. Nyapo mulai. Wer ning ndi? Iki. Oh, yo anu saiki dadi anu ya. Gak tau mulai. Ayo kapan? Itu mejak ora aku. Nanti. Dealer. Gak genah ret ki ngeceng. Teka listrik anu. Asli. Ayo. Aku suwe ra ngete terbang wong nggih. Ayo. Kapan-kapan konten ya. Karo aku gelem ra? Ayo to. Wes saiki gak gelem kok. Aku butuh konten nih. Golek pedal listrik batang. Lah kan survei tok, aku pengen tuku yoan. Ya nek kowe sentuh kuwi ora apa-apa to. Kowe kok sing takon-takon regane ya? Iya. Yo. Nek aku sih tak banting soalnya. Yo, kapan-kapan aku pengen survei harga pedal listrik ning Caruban. Dhewe survei. Yo, gak ade kan romo burung takon-takon regane. Tak ngonten ya. Karo kowe. Karo kowe. Wong telu. Kapan ya?
Yo marek kono sibuk saiki. Marek sore terus. Lah wi lho, krungu ora? Bengi iso. Padahal Yo tutup kok. Padahal ning awon. Nglimput ning Mbak Las. Mbak Las, sing turun Mbak Las. Ono jam istirahat. Oh, jam istirahat saka jam 09.00. Masane. Saka jam piro? Jam 09.00 sampai jam piro? Apa deh? Istirahatmu. Jam 09.00 jam 5 istirahat terus. Lah wi lho, krungu ora? Istirahat Mas Teh. Mas Teh krungu ora Mas Teh? Ah, hai. Tapi ngomong karo aku dari formalitas kok. Yo. Sempete oleh anu laporan. Ya ndan turu. Ndak turu wong mancing yo rapati jeblok. Wong kowe mancing rapati jeblok. Apa? Mambu tomblok. Ora enak kok. Kok mambu tomblok iki lho. Itu nak ben oleh iki kok. Nanti kowe lho musuhku sabune. Ah lho ndas kok celengan kok. Woi, Kos Wadi ulo. Kos Wadi. Toh. Apa kabar toh? Alhamdulillah sehat ya. Udah sembuh belum? Udah sembuh belum? Apa nih? Lah emangnya lara apa toh? Jare wis sakit. Sakit apa? Mbuh, mau metu saka kamar jare. Apa? Mau metu saka kamar. Ya kayaknya metu karena aku bar jagong. Oh, Ya cara gak jagong aku juga metu. nyapa? Ngene menerapkan ilmu apa? Arep golek ilmu hitam aku. Bisa arep ilmu hitam lho. Kalau dadine ya ora lah maksudnya ya. Iya, iya, aku krungu-krungu lho. Wae. Krungu-krungu. Tomis mau apa? Metu kamar. Gak kena, Bos. Lah nyapa gak kena? Tak ngupload memori bet terus padahal tak hapus kabeh. Wae ganti yo. Caca mulut ya, Bos. Itu ora caca. Ora maksudnya apa direngano apa IG karo Facebook tak hapus saya malah gak tak gendut nang. Iki Facebook gopo? Terus dhewe to. Tiga poret. Lho, saiki lak karena IG iki karena apa? Mas Tom, njaluk WA-ne lagak liwat IG kan gak iso to. Oh. Nang IG ku saya Yo nomormu jalan YouTube. di telepon masa jagat to karemu. Apik. Sampai aku malah seneng, malah ora ana wong nelpon iki seneng. Sini pun genggek tok ya. Ndi? Iki porno tok isine. Kok wong iki malah gak kena mulane aku tak pending sik sementara. Mbok pendek sik menyelam sik red duwe akeh. Omongane witness. Kalau jatah aku kan Sadane aja gancuk wis suwe iki sadar. sumpah ajar iki. Lho, Gak wis suwe red. wis suwe iki aku jalan cukur kae langsung bonjo ning go. Oh, dudu sing pedhot ning kuburan ya? Duh, ngawur ae. Pedhot apa ae to. Lep nang kuburan yo waduh ki patak sadane pedhot gak oleh apa kan. Karo sapa? Aku karo sapa wis to? Sekarang sapa? Mana? Mujek. Ya, Mas Akun. ora. Ribut. Karo ribut. Oh iya ora ribut. Dia sawah, aku jungkal lek. Las iki lho. Las, ora nang popoe karo iki. Sadar botat kene tinggal. Tapi kan saiki wis enak apa-apa kowe. Alhamdulillah. Wis berubah. Wis enak apa-apa saiki yo. Saiki nek ora enak apa iki. saiki nek kurangi kan telepon. Oh iya. Iya ta? Iya ta red. Iya toh. Iya. Ya apa kok iya. Iki arep ndi to iki? Gancuk lah bro motor blok. Maksudnya iki lho, nganu. Yo ngono lho. Kak paling kurung kowe. Uru jere. Ya awakmu karo aku. Aku dikandani korek dari kenek-kenekan. Pikirane omongan. Saya ngomong apa? Saya ngomong kuwi lho. Sumpah. Ngomong Sumpah. aja ngono. Sumpah. Ngomong. Korek ngomong ngono. Gak, aku arti gigi. Gede kowe. Ya aku kan ada kawan lemu aku. Lah iya kok. Oh bobote 73. Ndang rono, njaluk pancing. Njaluk pancing. Lah aku karo koncoku. Oh ya wis. Kowe ra mancing kowe berarti. Ya wis ta, ya makasih ya. Ya wis, Bro. Vlog ini, vlog itu video. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.